Beh, urip kok kaya nelongso men, weteng kaliren, buka dandang segone jamur. Wis sebulan kok ra enek pasien. Pasien sing keri malah ngapusi. Jarene emas 24 karat, jebule klundung sapi. Joh tenan. Apa kaya ya? Tak adahi. Jadilah kena tak nggo pemasukan. Iyalah, timbangane ra mangan. Beras ning omah ya sentek. Mekare ya urung rampung. Wis lah. Iki gak bisa dibiarkan iki. Aku gak iso lo barang nganggur gini iki. Daripada mubazir, mending tak gowo dan tak manfaatkan. Dan cuan tenan iki. Dah, rentek lah. Ini kerenek rokok. Tangkem kedut iki nemu korek tok iki. Dah, lah iki. Nah, iki bisa dimanfaatkan nih. Nikmati senajan putih. Dhisik rokok ki penak golek sampai lurute sih. Bar dadi wong sugih kok terus melarat kok ya abot mentoyo ya tarat-taratane. Golek pangane ya kadang beras ya tek kangelan. Apa dalanku salah ngono ya biyen iki. Tak layah-layah sik lah. Bar golek pangan ya. Waduh. Keju kabeh awake. Ora iso sugih minimal ngimpi sugih jadilah. Tak ngliyep. Kayak sing tau nang omahku dhisik kae. Waduh, iki dhek ngerti iki. Kudu mliper iki. Kok orang ngipi aku mau ya. Kita dadekne duit lah. Ning entawang ana apa? Aku
rokokan ya. Urip kok penake kok ngene to yo yo. Bos, Woi, barang apik ya? lha iki barang halal apa haram iki? Halam, Bos. Lah iki Percaya men lho. semen tok iki kayane barang proyek iki mbok godhol. Wis tak omongne to, Bos. Iki mau barang halam, ngerti? Wis gendang ketekan sego sana aku. Oke. Wah. Barang haram bae abot. Halam iki. Haram. Tidak gitu anu. Sego ku selantek. Timbang. Ngawur, Bos. Oh, iya. Oh, jadi gitu. Timbang kae. Iki lho colno. Oh, iya. Oh, piye nimbang ngono ku ya. Col malan aku ini. Pas iki. Pas apane kok ngono kuwi? Wis to manut aku. Bayaran apa ora? Lho, lah iki lho ora modot. Piye to iki? Pase ning kene iki pisan. Iya. Lah arep bayaran apa ora? Ora apa-apa lah. Daripada numplek priyukmu wis. Lah iya. Ya wis, re. Bayaran. Jelas. Oke, tenan iki. Gendal, Bos. Aku wis luwe wisan iki. Ya, lah tenan to. Aja kaget to ngerti duit ngono wis. Ora gendang to. Nya. Lek pira iki? 14.000, Bos. Wis sing penting gajian. Iya to, iya. Piye to iki? Ya ora apa-apa. Apa arep mbok balik nek? Piye to iki? Ya ora piye-piye wis kuwi bayarane. Ya nek sesuk kira-kira arep rene meneh ya mobil-mobil proyek alat berat gorene ae. Tak terima. Tenanan iki. Tenan, ngerti dhewe to barang. Ya sok tak goleki. Tapi ya bayarannya mosok guru 14.000. Wis ora apa-apa. Mobil proyek lho, mosok 14.000. Ya beda urusane. Wis aman pokoke. Ya wis aku tak balik sik. Jane ning ndi to susumen? Rokokan sik lho. Wong disediani rokok malah susu balik ae. Awakmu ora ngomong ket mau lho, aku ya ora duwe rokok. Rokokan sik. Rokok iki. Ojo sampe gak dirokok ini karo bose. Kae koyo wong manuk sing tau ning omahku kabeh kae. Tapi dek ora tak dol ning kono, tak dol ning endi? Wis ngandelke rai ae lah. Sin. Lho, Bos. Saiki wis peteng, aku tak balik ya. Kok sik to? Rokok sik oke kok. Ya wis peteng lho, Bos. Ya engko to entekne rokoke sik. Ngene iki nek kowe balik sapa arep ngentekne rokoke? Bos. Dol rosokan. Kaya Mbak Bino. Iya. Mbak Bino ora metu kumise. Lah ya kuwi. Bangkrut paling brodol kumise. Iya iki kayane. Kok ikut bareng apa sok rene? Lagi iki. Ngono sih. Ya wis. Rasa apa iki, Mbah? Sanyo iki lho, Bos. Apik men sanyone. Lah iki sanyone sapa iki mbok gondol? Aku mau tok buritan nggone Pak Kadus. Daripada nganggur tak jikok timbangane mubazir. Apa ora resiko iki? Ya ora to, wong barang gak kanggo kok. Ya wis, engko nek enek resikone awakmu senanggung ya. Oke. Ya wis. Lebok ning kene. Bang, Ning ndi? plo. Tenan kang plo. Ya iki digoceli to, Bos. Oh iya. Gini. Ngene. Nek emang ini mbak kowe ben oleh
Kuliah aku. Wah, abot men to iki. Sene apane lho iki? Sikilmu. Pantes abot ya ram. Dene sikile. Jawabku kan bobot, Bos. Piye jenenge golek rezeki? Wah, ngene iki nek ora konangan ya bangkrut tenan aku caramu ngono kuwi. 2 kilo. Gajian. Aduh. Komen semene to, Bos. Jadilah, yang penting gajian ya toh. Tambahin dulu, Bos. 1000. Jadilah, yang penting gajian ya toh. Ya Allah. Ya wis, matur suwun. Oke. Wis tak balik selek no. Ya, sesuk nek rene aja mek sanyut tok. Ayo motor-motore wong barang digawa. Ya, Bos. Aku tak balik pisan. Oh iya, hati-hati. Sesuk sido to anune? Sido wis gawa alat berate sesuk timbangi. Sementing kayak abang-abang. Oke. Nggo motor ya. Oh iya. Tre rezeki iki ora ning ndi. Urip kok penak meneh. Ning entawang ana apa? Ndak embuh.